Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi an bidarain amin. An Adi, ibn Hatimin, anhu, Adi bin Hatim radhiyallahu anhu diwetake sang Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qol mendika Adi bin Hatim qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mamingkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu turjumanun wa la khijabun yahjubu mam minkum mingkum sanging sira kabeh min ahadin uta isa pun hmm. na ahadun seorang ana enak ana min dari seorang pun illa jayy kalimhu kejaba ngendikani ing ahadun sapa rabbuh pangerane ahadun laisa kang ora ana bainahu ahadun babainahu lan antane rabbuh apa turu manun penterjemah Walahi jabun nan ora perantara Hijab itu apa ya ana sekpri soh. apa jenenge jeneng hajib iku bisa sekpri bisa ajudan yang menghalang yang menghalangi kalau mau bicara sama penggede itu lewat situ dulu. Apa butuhannya apa? Kalau perlu nanti saya sampaikan. Jadi ngedang ngedangi terus orang jangan sampai ke tokoh ini pejabat tinggi ku ono ini ajudan utawa no, sekpri ku hajib senenge. Kemudian jaman nomkul ku pengen ketemu makhluk yang jenengi menteri ku. <laughs> Menyelengi ngantekan duit-duit, meroneng Jakarta. Pak menteri sijir, masa aku gampang kan. Pak kek menteri ngomongnya, sauran. Diadang-dangi, baik khajib itu. Sako'i, erno-erno, tujuannya apa... Dari mana? Pernah apa sampai Menteri ini sampai turutin? Saya jawab, ya usirah dulu dong. Aduh, tidak turunin Nabi Noah. Itu, hijab itu harus jadi sing itu. Walaunah saya ngaling-ngalingi. Yah, jubuh saya ngaling-ngalingi ya hijab, huing, rabuh. Jadi nanti tidak ada seorang pun antara manusia ini yang tidak diingatkani Gusti Allah. Langsung bila juruman itu langsung tidak ada penertsemah. Kae iso jawab ya nangkus dengkule, sikile tangane jawab. Pokoke mesti diingatkan karo ngkone apa jenenge orang-orang mukmin ngendikani langsung ning si swarga gimana enak alamun alaikum tiptum tidak ada penterjemah anggan nganggu bahasa yang kita mengerti gitu loh saiki ketemu BN Presiden ya, anggaplah -ang -ang, menteri-ne, pembantu-ne presiden, atau menteri Kuwait, KJP pirang-pirang. Muna presiden, Gusti Allah tanpa kicap. An Muawiyah tapni Abi Sufyan, saking Muawiyah bin Abi Sufyan, ini pendiri dinasti Umayyah. ketika Sayyidina Ali kapundut yang diangkat Al-Hasan, Al-Hasan menyerahkan sudah demi kepentingan umum supaya tidak ada pertumpahan darah. Hasan bin Ali menyerahkan kepada Muawiyah, garis Muawiyah. orang menggunakan sistem sura lagi nah ini, sistem kerajaan nah, Anak Yazid kongkon gendeni -kong wae terus dadi perang iki ngawihab bin Abi Sufyan dawuh ramik turun nabi mireng sapa insun anabi engkang Nabi sallallahu alaihi wasalam yaqul hendiko sopo kanjeng napi laya zaluk min umati umatun ura kingsir kingsir min umati sayang umatingsun sopo umatun umat ko imatun jejek jumenengi bi amrilla ikrawan perkara ni gusti Allah ta'ala perintah gusti Allah hukum ni gusti Allah aturan gusti Allah Maya duruhum orang melarati hum ing ummatun Napa man wong kazabahum sing ngorohake tidak mempercayainya itu ngorohake mang kazabahum sing ngorohake iyo man hum ing ummah wala man lan ora wong kholafahum sing nulayani meninggalkan oposisi ini ini ummah kata yaktia amrullah sehingga tumeka apa amrullah perkara ni Gusti Allah artine dina kiamat wa hum utawi umat iku ala zalika ing atase mengkono-mengkono ko bi amrillah. No. Nah, jadi tidak bisa tidak umat ini kayak apapun aja bentuknya pasti nanti ada sekelompok umat yang terus mempertahankan amrullah ini. Itu karena di reksa Gusti Allah Ta'ala Kayak diriksoni al-Qur'an Al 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 karim itu gustialah dewi sing rikson. Juga nanti, Dawi Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam terus ada di dalam umat secara keseluruhan, um, di antara umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang pecahkan sampai 70-an lebih itu tetap ada yang nyekeli, bi amrillah sing tenanan sing diajarkan sing disunnahke dening Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu yang ada yang menegakkan yang mempertahankan itu dan orang yang menentangnya, orang yang tidak mempercayainya tidak akan bisa menggoyahkan mereka. Mereka tetap qaimah bi amrillah. Assalamualaikum. kewes di sampai hari kiamat pasti ada dikauya upuai alai zaman tetap ada yang terus gigih mempertahankan ajaran-ajarani sunai kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam seperti yang diperintahkan oleh Allah jadi dan itu tidak hanya apa jenenge perkara-perkara fikih saja ya ajaranane kanjeneng fikih kan guring-guring ana niku. Ben zamane kanjeng Nabi enggak ana fikih. Fikih belakangan. Podho karo ilmu-ilmu lain yang datang belakangan setelah sekian lama. ini kan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasal menyebar kemana-mana ada yang kemudian merumuskan sunnah Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dalam bentuk himpunan-himpunan buku-buku pinter oh no, sehingga menemukan ilmu tafsir, menemukan ilmu tajwid, menemukan ilmu nahwu, ilmu sorab, ilmu lughat, ilmu fakih, ilmu sul fakih, terus itu kan datangnya setelah ada anjing Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya ujungnya itu kepada bagaimana orang Bisa mengikuti ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Secara teliti, rigid, rinci Sunnahi Kanjeng Nabi di dalam ritual-ritual Ritual ada yang kumpulkan sendiri Minggu ini pekeh Ubudiyah, pekeh Muhammad itu itu dari lakune kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. lalu ada ilmu tafsir itu juga dari bagaimana serapat-serapat itu mendengarkan mendapatkan dari kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menafsirkan ayat-ayat Quran karena kanjeng Nabi itulah sebetulnya mufasirul Quran yang sebenarnya mubayyinnya Ya Allah nurunake Qur'an untuk diterangkan oleh Kanjeng Nabi lutub litubayina lahum. dari dikodifikasi sama orang-orang belakangan lalu menjadi ilmu tafsir. Kemudian berkembang ilmu tafsir berkembang terus muncul mufasir-mufasir baru yang mengikuti jejaknya mufasir-mufasir duluan. Demikian pula ilmu-ilmu yang lain. Oke. Okay. Oke. Untuk mengetahui Al-Quran itu timbul tidak hanya ilmu tafsir. Untuk membaca ada ilmu lugah, ada ilmu nahwu untuk memahami apa kalimat-kalimat di Al-Quran itu diperlukan nahu, karena nahu itu yang bisa menjelaskan erat e itu yang bisa menjelaskan kedudukan daripada kata-kata yang tersusun. dan nah, itu yang membuatkan orang paham tentang kalimat, itu dibikin orang Berarti ngelmu ngilmu sing nanti gue bidah HP. Gue sing mau gak paham gak mudeng Sebenarnya itu adalah ilmu asli dari kandungan Nabi Muhammad s.a.w. Tapi di zaman kandungan Nabi Muhammad Tafsir dan lain-lain. Itu ilmu baru, pengetahuan. Bagaimana bisa menjaga keadaan kita? Nah, itu yang diajarkan kandungan Nabi Muhammad kepada umat ini bisa berupa kemudian di apa gawe jadi peke bisa kemudian jadi akhlak batas sabuk akhlak batas sabuk itu juga dari kancing nabi semua pengambilannya ndak bisa ngilmu agama Islam terus jikuk kalian lianin nggak bisa apa kok kancing nabi karena intinya itu bagaimana orang bisa mengikuti kancing nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam secara rinci dan rigid. Ya fakihnya, ibadah mahdohnya, ya ibadah ibadah mutlakahnya, akhlaknya, rasawupnya, ya. itu selalu ada. Mulanya, kenapa ada? Maka setiap 100 tahun itu Tuhan membangkitkan mayujadi dinahu. Jadi, Setiap firaksi kuli miati sana mayujad di Maka kalau kita bisa lihat itu munculnya tokoh-tokoh seperti uh, Umar bin Abdul Aziz, Al Hasan Al Basri, itu di 100 tahun ujung 100 tahun pertama nanti ada Imam Syafi'i, Imam Malik itu tokoh-tokoh di ujung-ujung 100 tahun sampai ke belakang-belakang Imam Ghazali sak terusé. Saiki mbah sapa pokoknya ada. Dan menurut ulama-ulama itu tidak satu, mayu jadid itu tidak man berarti siji kan tapi bisa mereka lalu ulama-ulama membagi-bagi ini mujadid abad pertama di bidang sosial kemasyarakatan misalnya Umar bin Abdul Aziz di bidang ilmu keagamaan apa jenis akhlak dan ibadah ada Al Hasan Al basori ilmu tasawuf ada Rabi'ah Radawiyah nanti belakang juga gitu mujadid karena itu selaras dengan itu layazalu min ummati ummatun qaimatun bi amrillah karena selalu kalau sudah mulai tidak karu-karuan itu ada mujadid Sudah tidak ada Nabi Tapi Allah mengutus mujadid Setiap Ujung seratus tahun Sampai Hatta yaktia amrullah Sampai kiamat Babun innama kauluna lisai'in Wa kalamur rabbi azza Ada dua bab ini bab kauluna risaiin dan kalamur rob an abi hurairah diriwayatake saking sahabat abu hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat abu hurairah sami tu mireng sapa ingsun an nabi ya kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh yo kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam inna abdan asaba zamban setuhune seorang kaulo iku aso nek abdan zamban ing dosa ada seorang hamba melakukan kesalahan dosa warubama qala oke okay. sakun minarawi warubama qala mungkin ngendika Dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aznaba zamban. Maknane hampir sama cuma aman atau nakli membuat disebutkan kedua-duanya asoba be bi aznaba. Bisa asoba mungkin aznaba maknane padha. Melakukan dosa zamban yang sesuatu dosa. Ono mana nene azna bazamban. Fakola mongko matur yo abdan. rabbi aznabtu gusti pangeran kulo ngelampai duso aznabtu aznab tu. Warubama dan mungkin Mature asap itu Mereka mau jadi ya, Redaksi ini itu karena aman atau nakli disebutkan semua Mungkin mature alnab itu Mungkin asap tuh. Ini rawinya Yang hati-hati rawinya Jangan sampai nanti itu eh uh, Kena jauhiku Orang yang mengatakan endawae Kanjeng Nabi ternyata tidak wali atawa bahwa makadho Ngati-ati-atine mulane nek muni au ya muni rubama. Ini. Rubama qala asabtu, maknane sama. Dadi ana kawula berbuat dosa lalu matur Gusti, kula kedosan Gusti. Kan bisa kedosan bisa kula nglampahi dosa. Fakfirli mongko mugi ngapunten panjenengan li dateng Ini ana kawula berbuat dosa lalu matur karo Gusti Allah, Tuhan saya berdosa. Ampunilah saya, Fakfirli. Fakola rabbuh Monggo dawuh sapa pangerane Abdun mau, kawula mau pangerane dawuh. Aaali ma'abdi ana pengerti ngerti ta kawula kuwi iki annalahu robban setuhune iku keduwe abdi robban ana pangeran yaghfirusi ngapura ya robban azzamba ing dosa. wayah khuzulan isa ngukum iya rabban bihi sebab zambun. ngerti ta iki? Kok ndekne dosa terus ngaku berbuat dosa terus njaluk ngapura. Berarti ndek ngerti ya. Nek ndekne duwe pangeran sing isa ngapura ya isa ngukum suatu dosa. Lepas itu lihat abdi, ngerti ya? Lepas ngapura sapa yang sun lihat abdi marang kapura yang sun. Jadi ada seorang hamba melakukan dosa, terus mengatakan kepada Tuhannya, ya Tuhan saya berdosa. Setia Allah, ngerti tak? Kau laku ini, ana pangeran ring ca ngapura isa ngukum tak ngapura sumama makasa maka mongko keri-keri makasa kendel iya abdun mau masa Allah ing mongso sakang sa ngesake sapa Allah beberapa lama lah beberapa lama masa Allah itu beberapa lama sudah setelah jaluk ngapuro, di ngapuro, mbek Gusti Allah berapa lama kemudian suma asoba mongko keri-keri ngenei yo abden mau zamban ing duso. au aznaba zamban Ini ngaku au di mau nganggo rubama sekali lagi ini amanatun nakli maknane sama redaksinya saja yang disebutkan kedua-duanya karena ingin apa memastikan rawinya ini tidak sampai keliru menyampaikan dawai di Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam keliru sithik engko nek palyata bawa <tuh -tuh> al alnaba al-zampan. Pengertiannya sama Fakola mongko matur ya abd rabbi duh pangeran kula alnabtu au asabtu padha karo ndur Waca napto apa asabtu manane padha yaitu kedusan Gusti kula. Kula damel dosa akhira ingkang lanes. Ing, ing dosane mau Singapura diampura. Kula niki sakniki damel dosa malih. Fagfirhu li. Mugi ngapunten panjenengan Bu ing akhir li kangge kula. Ing jenengan ngapunten malih Gusti, kula niki kok damel kesalahan malih. Pakala mangko dawuh sapa Rabbuhu a'alima abdi ana to ngerti kawula ingsun. Ing annalahu setuhune iku lahu keduwe abdi robban, ana pengeran. Yaghfiru sing isa ngapura ya Rabban azam az ba'in dosa wa dan iso ngukum ya Rabbuhi sebab zambun eh di ngerti nek duwe pangeran sing isa ngapura isa ngukum dosa as wa abdi ngapura neh dosa sing kedua tadi ngapura sapa engsun li abdi marang kawula ingsun. Allah. Monggo megeri keri kendel ya abdun mau ma ing mongso sakang kang kersa sapa Allah Gusti Beberapa lama sudah dari berbuat dosa yang kedua dan diampuni oleh Allah tadi. Suma azna bazamban. gawe dosa neh mau baru bama kola aso sekali lagi, ini redaksional saja azna asoba maknane padha melakukan dosa laki kawula mau yang ketiga berarti mong maues kedua sing akhon Kola... Nanti kau sopo kancing nabi kola, matur sopo abet. Sini cerita kan kancing nabi. Nanti kola... Matur sopo... Abdin mau asobtu au adnabtu. Lagi-lagi ini redaksional saja. Maknane padha kula damel dosa Gusti akara ingkang sanes malih ing ketiga sekarang fafir Huli mongko mugi ngapunten panjenengan ing doa kula singyan iki li kangge kula Pakkala mauko dawa saka Gusti Allah tak Rebu Aa lima ngerti sapa abdi kawula ingsun ana laus niku lahu abdi robba ana pangeran yafiru singapura ya rob azamba ing dosa Wayak yakzul lan hukum ya sebab dosa diulangi laki keparto tak ngapura li abdi salasan ketiga-tiganya Jadi yang pertama tadi yang dosa enggak lama kemudian enggak itu sone, matur meneh, Singapura neh, Gusti Allah. enggak lama kemudian bikin dosa lagi, <laughs> <laughs> kayak gue yo, <yaw." laughs> dusa satu leren <laughs> lain-lain <dusau ne>, tuh <laughs> sone, jaluk Singapura neh. Ya Allah, ambek Gusti Allah iku Singapura terus. Ya. kalya supaya nglakoni ya abd masyaa ing barang kang kangarep Gusti Allah taala seperti itu. Jangan kuatir Gusti Allah iku Ghaffar, ya Ghafur. Era, balik njaluk ngapura, eh? Tapi njaluk ngapura tenan ya, aja kembang lamping ngono ae. Hah. hadis jaluk ngapura neh. Nah. <laughs> oh, wujute me. Te, serapat ambure roh itu dawae Nabi ngono. Ping telu singapura terus. Terbeko apa jenenge? Pengganan <laughs> Pengganan dosa njaluk ngapura neh. Nah. betul-betul jaluk ngapura tenanan. Jaluk ngapura tenanan. Nekristi Allah itu, pancin, hobine ini ngapura. Hobi hobi, ngapura. Kau ini mbak, apa, mbak wajah ini, posok, kaya, naka afu ngarim, tuhibbul afwa. Tuhibbul afwa. Senengane, ngapura. Kristi Allah senengane ngapura. Malah ada riwayat, orang-orang di dalam dunia iki, setengah itu, setengah miliar itu, wabik kabe, tidak terdosa kabe, malah disikat kabe ke kustiara, diganti wong orang yang terdosa. Dan kustiara bisa ngapura, dusa. melakukan bebinya ngapura itu. Nah itu, wah itu tidak jenis yang meledek ngapura. Wo, ndak lama kemudian semama kasa masyaallah terus dusuneh, jan ngapura neh. Nedeh iku nek manusa, nek manusa dikuampleng tenan kowe. Wis njaluk ngapura. Kak lama berbuat lagi, njaluk ngapura neh mungkin isih ditampa. Wong biasane wong ngapura iku ambekane muny juk baleni yo, ngono. Lah mbok baleni ping telu wis kuampleng menuso, oh coba pada no kesialan <laughs> kar menuso, kalau itu bolak balik, Allah murah, dan hadis yang senada dengan ini kan banyak sekali yang menunjukkan betapa Allah Taala itu baik sekali, ben, kaulah. An aziz ibn Hatim kaula ngendi koso apa aziz bin Hatim kaula dawuh se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam <tutup> Ma mingkum ahadun ora ana mingkum sing sira kabeh sapa ahadun Ha ahadun ma mingkum ahadun ora ana mingkum iku saking sira kabeh ahadun seorang ngono toh nek sing dhuwur mau mamingkum min ahadzin seorang pun ene pune nggih ya tahmin iku nambahipun nah iki ora ana tambahan min langsung mamingkum ahadun ora ana iku saking sira kabeh sapa ahadun wong siji illa sayyaka limuhu rabbuh meh padha karo dhuwur ya kejaba mesti arep ngendhikani ing ahadun sapa rabbuh pangerane ahadun waisabaenau kang ora ana antarane abdun wa baenah ulah rabbuh sapa penterjemah ndak ada penterjemah bareng Kodoh ngerti yang mengupat terjemah itu Nek satu dengan lain tidak memahami bahasanya In Indonesia ketemu orang uh, Hungaria Podo-podo Hungaria gak bisa cara Indonesia Indonesia gak bisa cara Hungaria Itu enak penterjemah, itu turjuman Fayanzuru aimana Mengkoni ngaliyo abdun aimana minhu yang sebelah tengen mindu saking abdun, palayaro mongkora ningari yo abdun, ilama kecobo barang, kodama kangkus disiake yo ma, min amalihi nyatane ngamale abdun. Bayan zuru, laningali yo abdun, asama mindu yang sebelah kiwa mindu saking abdun, palayaro mongkora ningari yo abdun, ilama kejobe barang qadda sing wis ndiseake ya abdun wayandur lan ngali ya abdun baik. kok abdun sih akadun lujuke niki gak ana abdun neng kene akadun ya abdun nak sing dhuwur mong dhuure iki nang akadun nujuke palayar ahadun wa yandzur ahadun bainaydayni bainayday ana ngarepe ahadun palayar mongkara ningarep ahadun ilannar. Kejobo geni neraka tilqa awajihi di hadapan raine wajahe abdu eh abdun ahadun fataku mongko ati-ati ya kabeh ana -an ro ing neraka wala bisik kita mraten senajan kelawan secuil tamar iki apa sedening nanti itu Allah iki sewane Gusti Allah tanpa terjemah nanti akan semuanya akan di ngendikani karo Gusti Allah iap orang itu minggu ini akhirnya tuh nyawang kewal yang dilihat itu di sini apa yang pernah dilakukan ya. maket damai itu sesuatu yang pernah dilakukan kalyantur maket damai itu apa yang dilakukan dulu nalikaning ning donya petok kabeh panan kowe iki sing mbok lakoni biyen ngibadah sembahyang asa sak piturute ono kabeh ing apa? apa sing kamu lakukan iki sing misuwu wong apus si, ya piturute anu ing Ki, Eng mbok nggeti apa yang pernah kamu lakukan, teman-teman. Tapi ning arep kene no. Kengko endi sing menang iki? No, sing apa sing kene iki? Sing amalmu apik apa sing elek? Sing, menang amal apik ya, selamat. Nek ora. Ana sing nafsi ini makad itu sesuatu yang pernah kamu lakukan terhadap sesama tidak hanya kepada Allah Ta'ala ta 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 tetapi terhadap sesama kono yai, ya mbak ya ya hati-hati kita itu dengan hati sini kita harus hati-hati takwa itu sebetulnya hati-hati saya sering menggambarkan takwa itu kayak orang berjalan di ladang ranjau. Perang bien, perang Vietnam itu orang-orang Vietnam memasang ranjau-ranjau. Kadang-kadang Amerika ini sih memasang ranjau-ranjau. Maka banyak yang kakinya patah itu itu merku kena ranjau dikirim buntung-buntung itu. Nah, kalau kita jalan di ladang itu mesti betul-betul hati-hati bang. Iki bukan, perlu nganggo detektor. Oh, ini ada iki ono. Jadi supaya selamat. Ittiqa nafsi itu takwa. Nah, ini sudah sampai sana ya. Ini sudah pernah kamu lakukan yang baik-baik ini pernah dilakukan yang buruk-buruk juga pernah kamu lakukan. Bikin tahu natoni wong, tahu mesai wong, tahu melukai hatinya orang, tahu bodoni wong, tahu mitnah wong itu semuanya nanti akan menjadi hambatan sana. ini ning tahu nulung wong, kowe tahu sedekah ning wong, tahu bantu wong jadi ada imbangane nek kene ngake kene sithik tamet di depanmu meskipun di depan ada geni njeropo tapi naudzubillah nek iki kakean iki sing elek mbek manusa kemake ragaruan wis mit nah wis misai wis gibah wis macem-macem ene selate dangtek pasane dangtek itu dosa bahaya. Maka selamatkanlah dirimu jangan sampai kena itu walau bisik sakit Walau bisik kita Siapa tahu si kita itu yang menyelamatkan kamu. Justru karena kamu memberikan orang yang lapar secuil kurma dia menjadi tertutup kelaparannya dia agak situ semaput mergobok, ini bisa menyelamatkan kamu dari api neraka yang di depan itu anjuran ini kanjeng nabi iku fattakun nar walau bisik kita hindari itu jangan sampai nyepelek no amal-amal baik yang

pergunakan untuk bagaimana bisa menyelamatkan diri kita dari api neraka. Enggak nyepelek. Apalagi zaman akhir itu sing Duso, sing kecil-kecil dan yang besar-besar Pating -besar telecek. Nah, diimbangi dengan berbuat baik meskipun kecil monggo iso bahaya ketika menghadapi itu tadi di depan kita ada tilqa waji ada annar iku mang babun rajulul qur'an wal mujahir bihi wa tahsin tilawatih bab wong orangnya Al-Quran, Rajulul Al Quran. Wal mujahir lan bab tentang orang yang banterake ngedeng bihi kelawan Quran. Watahsin tilawati lan bagusake wacanane Quran. Bagusake itu bisa dimaknani dua ya. bagus secara murattal maupun mujawat. Ngene istilah maca Quran itu ana istilah murattal, ana istilah mujawwad. Mazhabe ya ana sing mazhab murattal kaya Syekh Al-Husyari. Itu gak tau dilagokno. Acane ya ngglenter ana tartil sing mujawad iku kaya Abdul Basit Muammar panjenengan. Tahsin itu bisa berarti dua-duanya, bisa berarti salah satunya. Bagus saking macaane Quran itu bisa tajwidnya bisa sak lagunya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu diwatakisang sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ang dikoso Abu Hurairah qola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahsuda illa fi natain rajulun atahullahu alquran fahuwa yatlu anan lail wa anan nahar fahuwa yaqul lau mislama uti hadza la fa'al tu kama yaf'al wa rajulun atahu malan fa huwa fi haqqihi fa yaqulu tu mislama utiya amil tu fihi mislama ya'mal la tahasu daura meri-merinan sing apik ya mari-mari dadi kang sing illa fi natain kejaba dua perkara gambarane ana rajulun wong lanang siji atahu maringi ing rajul sapa Allah Gusti Allah Al-Qur'ana ing Qur'an fahwa mongka ucapai rajul iku yatluhu maca ya rajulhu Qur'an ana nalailia ana ing tengah-tengah wengi wae ana ana nal neng tengah-tengah awan malam baca quran siang baca quran wah wa wong sing nyawang iku ya ngucap sapa wong sing nyekseni enek raja ulun quran siang malam tadi ngucape piye lauti itu mbok andai ka seandainya diparingi sapa ingsun mislama utia kaya barang kang diparingi yo ra mau hadzar julun hadzar lafaal tu yekti nindakake sapa ama ya'fa'lu kaya dene nindakake sapa hadza i 1 yang kedua warajul ata'a Allah maringi ing raja sapa Allah malan ing bondo fahuwa halu rajul iku yumfikhu nafaqah akhe rajulu ing malan fi haqi ing dalem hak mal disedekahna izakati diwenehi hak e wong miskin, cah yatim. Kaya kulo mongko ngucap sapa wong sing nyekseni iki. Lao uti tu. Lamun diparinge sapa ingsun mislah utia ing sepadane barang utia kang diparingi ya raja iki. amil tu mongko ngamalake sapa yang sunfihi ing dalam mautia mislama ya ya mal ing barang ya malu lakoni yo rojo iki nah, ya hasut atau meri itu menghendaki kepengin kenikmatan sing diparingna Allah ning gone kawula Kalau no kancamu, diparingi si rezeki, pakeh, terus ngiri, ya Allah, aku sing karingi ya, gue oh, iku aja sendiri diparingi. Kalau no, warungi, tonggoni, laris, nanti terus Mary khasut. Jadi Mary itu menghendaki. sing paling nemen kadang-kadang itu, sampai menyakiti orang yang di RN itu, ya, ngundang dukun, orang warunge ben bobor, ben wong demoran yang orang sing irinya Jadi iri itu aslinya menghendaki sesuatu yang diberikan oleh Allah kepada orang lain. Nah itu ada dua yang positif itu ya, ngiri sing liane ku ngiri sing elek ada yang dua yang positif la tahsuda ila fisnaten 2. Dadi ana wong diparingi Gusti Allah. Eh, isa maca Qur'an, hafal Qur'an, diwaca, diapalno pendak pengi pendak Terus kowe ya Allah aku mbok paringi Gusti Allah ngono iku. So moco Qur'an, so ngapana Qur'an, so moco bengi, moco awan, ya Allah, dhanian, enak, enak. Nah, itu ngiri, mengiri, ya, meri, tapi meri, positif banget itu. Ini yang satu. Yang kedua, ana wong diparingi rezeki buah pirang-pirang, dinafakahnya ini gini, Sengsak mesti ini, kenapa koi keluargani nyedekai orang-orang miskin, nyantuni anak yatim, bangun ngurun kawin masjid. Tapi tulis lah, wah aku nih pari bondo kaya di iniku, aku harap seperti dia. Ini jadinya meri, yang positif. Orang-orang ya. kok kepengen paringi bondo akeh, kaya itu ben aku bisa persiran, tapi terlalu tegak. Kaya bisa melakukan amal-amal baik seperti yang dilakukan orang itu. iki dua asur sing apem. Kola sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iki cuku-cuku tanpa nganggo rawi bareng iki piye Al Mahiru ora iki saka anu rawi apa sumber saka Saidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ora kok Saidatina Aisyah Ini kini disebut Nukola no sallallahu alaihi wa sallam no aja Al-mahiru bil-Quran Ma'al kiramil bararah Ya ini Sayyidatina Aisyah Ya Sumberi Kalau Sayyidatina Aisyah Tapi ini sebagian saja ya, Sing Ibayati Sayyidatina Aisyah itu Al-mahir bil-Quran ma'al kiramil paroro, Tersana terus eh? Orang yang mahir Baca Qur'an yang ma'al kiramil bararah Baladhi yakra'ul Qur'an Bahwa ya tak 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 Brutal gradul Lahu ajroni Ini Dibatuh Siti Aisyah Ini mau al-mahir bil-Qur'an Jadi mahir dalam bahasa Indonesia itu ngambil dari bahasa Arab. Al-mahir, orang yang mahir, mahir itu ya, pintar, bisa, apa, bisa melakukan dengan pas, dengan bagus. Bil-Qur'an ini kelawan Qur'an. Mahroceh, tajwiteh, segala macam, bagus sekali. Mahir bil-Qur'an. Iku ma'alkiramil barorah sartanih sing mulya-mulya, sing apik-apik, makrute malaikat-malaikat, nanti itu bersama malaikat-malaikat mereka. Malaikat, malaikat. Yang mahir bil Quran. Dene sing riwate Siti Aisyah, lah sing ora mahir, sing grutal-gratul, lahu ajroni. ini punya pahala dua. Jadi Quran itu maju dapat, mundur dapat. Nek Mahir Ma'al Kiromil Barorah, Nek Grutal Gratul, Wahua alaihi shak moconi ngantik lorok abeng. <laughs> walat, walat, booo, <laughs> pangele raka rohani. Itu lahu ajarani, untuk ganjaran loro Ganjaran ni moco Koran, ambik ganjaran ni Nek nah, iki terusnya wazaiyino. Maes maesono sira al Al-Qur'an Al-Qur'an bi aswatikum lawan swarane. Iki dalili MTQ ya. Dalile eh? Muammar Abdul Basit barang iku. Layyinun swara. Tapi ya ana kelemahane, mandhen ana sing mazhab sing ndak boleh dilakokno iku ya ana. Iku mau sing tak kandakno. eh Syekh Mahmud Al-Khusairi itu ndak pernah melakukan padahal soalane apik. Melakukan itu mesti apike. Mergo ana lagune ndekne apa tak adzan. azan itu. Deweane enak banget. Gawene ini nombean ayo nasib kurang Ya akrama bangsa ini ngono kue saat dulu tinggal tarkim ni. Wena, tapi beliau naik Quran gak tahu dilakon. Berbeda dengan Abdul Basit Abdul Somad. Nah, ini Abdul Basit Abdul Somad dalile baca yinu Al Quran bi aswatiku. Di paes-paesi Maes-maes ana sira Al-Qur'an engko bi aswati ku mlans swara-swarae. Swara yang, yang merdu menghiasi bacaan Quran. Sing rombongan sing apa jenenge gak gelem mlakokno iku mergo ternyata wong-wong sing ngrungokno iku terus konsentrasine ni ning nggone lagune. Ni. Ora ning nggone isine. ku tinetraso. Ta ye, ta ye, sautak, ngono-ngono. Sing mbok kon sautak iku mbok kon banterne apa? Oh, ngerti maknane. Wong terus e iku anu. Oh. Ukhilalakum lailata siami <gulalani> sautak. Ngerti maknanya apa orang itu. Maksudnya aku duluan nonton, oh, Mbakas kono anak no buan terira karuan. Kono oh, irva-irva, maksudnya yang irva itu suaranya. Itu anu ini ya. E, Kelemahannya yang no. Tapi ada yang karena lagunya itu, orang bisa mulainya. yen anggo gua... ta jadi juri MTQ barang. Bisa... Tapi tak bantahi kam... anu akhire terus iki sing gawe sapa ngono. Jibo di antara sing dijuri niku sing menang iku itu tidak hanya wacanane tajwidhe sak wis. adab mesye adabne. Lah adab iku dimaknani pakaiane, lungguwe ngene ne, eh siwakane bareng itu. <laughs> Iku adabe kok dadi wah ndak bener. Adabe Quran itu ndak begitu. Adabe Quran itu nek maca Quran ini apa disesuaikan dengan maknanya. Pas kalau maknanya itu adabe maca Quran benar. iki nyentak bandel gak apa-apa. Nerangno tukarane Nabi Musa karo Wirngon, barang gak apa-apa. Tapi nek Kanjeng Nabi bisik-bisik karo garwane terus irva eh, sautang karo bandelno wong jenenge Wak Asah. <laughs> wong iki bisik-bisikan. Mbahas tentang apa namanya kehidupan pribadi. Intim dengan suami istri, mbok kon nol, gak adab jenenge ngono ya, eh, tapi yang kene adab iku ngono, ini MT iku adabe ngono, takon, eh, curi-curi saike, nol, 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 itu nol, nol, ngaji tafsir supaya bisa menyesuaikan tidak hanya soal apa notnya langgamnya iki bayati apa nawa apa hijazi bengok ngono-ngono ta tapi disesuaikan dengan makna ini. An Abi Hurairah wallahu alam.